Apa iki satenane elok lho suarane jan takdirku sing jawabke Sriramu beda ati beda lambe wis kadung mati rasaku kepriye kok mati mas rungono tangisku puji eko wilana saka urip aku ora bakalan lupa saka uripmu paribasan krangge lintang ning angkasa kowe teko arang buka kawe iso iki wis dalanku pilihane wong tuaku sepurane yen gawe lara hatimu sepurane lho sepurane pupus sing nelongso tentunya masih bersama New Wijaya monggo yang mau duet Mas Yoga sekiranya teman-teman yang ada di depan monggo ini ada pupus sing nelongso Pelangi Audio matur nuwun kanca-kanca YouTuber penonton yang ada di rumah Jeneng apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentingke wong liya apa rasa tresna saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara kaya mangkono apa iki satenane takdirku sing jawabke siramu beda ati beda lambe Krangge lintang ning angkasa kowe teka gawe lara marang tresna kepriye terus kepriye dalan-dalan Wijaya. Ejul gone to, Pak. Tak ning kene. Aku ya tak rada mrene sithik. Apa sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentingke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya
sing jawabke Piraku beda ati beda lambe Oke, terima kasih Pupus sing nelongso. Ini sudah dipersembahkan kagem para rawuh lan ugi